Emak-emak sing kebagiane kur gelar ngene iki wayahe arep masak, guys. Iki esuk-esuke wis subrag arek masak endhog dadar ki tak gerus ya to. Wis tau masak apa urung? Endhog didadarke terus digerus. Ya iki menu andalane mak ning, guys. Soale nek arek digawe endhog glundung kuwi ora ngendumani. Dadine iki nek endhog papat ya sak ceplok ngene iki lah tak dang terus dikukus lho guys, terus digerus mengko ki ya. Iki ceritane ki aku pirang-pirang dino ki lagi arek ngonten ki aras-arasen guys, guru-guru bar masuk angin kae ya to. Terus kurang dino ora upload VT ning TikTok ya. Aku ki dinesoni guys yang si TikTok ki. Biasane ki wis rada rame ngono to akune mak ning ki. Ya, rong dino ora upload wae terjun payung. Tapi ya wis lah ora apa-apa. TikTok e pancen ya sensitif ngono kuwi. Ngonten nek TikTok e kudune ya konsisten. Aben dino ki upload VT ora ketang siji, guys aja ngantek bolong ya to. Apa meneh nek akune sik cecundel ngene iki bolong sedino wae langsung dinesoni ya to. Tinggal ngecuprus wae iki jangan wis arek mateng guys ya. Wis ngene wae iki wis nikmat tenan guys engko kur karek golekne lalapan dong kartes.